Ayo kita kasih tambal ban spesial kembali buat anda semua di sini bersama Ervina and Friend. Pasukan goyangnya ayo wes wayai wong lawas metu ya. Wayai sawere metu nerong ewu. Oke. Iki ngantene sing wedok kok wis ning kamar. Hah? Oh, tak kira wis ning kamar. Ayo pasukan juga ya sini yuk, sini loh. Gue karung rapopo. Rezekine sak dalan-dalan golek pangan duit sing halal penting cukup kanggo sandang lan pangan tambal ban rezekine untung-untungan wayah ape duit kantongan wayah apes wetengku kroco koncongan yo kabotan iki. Ayo, emak jedar, dong. Ono saweran. Wah iki mesti rezeki teko 2000 tenan tambal botenan iki. Emak jedar, dong. Saweran meneh. Iso-iso rezekine tambah lumpur. Oe, tambang lumpuk. Oe, tambang lumpuk. Ayo Mbak Rina, tambang lumpuk. Oe, tambang lumpuk. Yo. Ayo ngerti kabeh. Tambal ban rezekine sak dalan-dalan golek pangan duit sing halal penting cukup kanggo sandang lan pangan asik sikile mesti rezeki teko aduh ada bapaknya ya emak jedar 2000 meneh bengi mesti rezeki nglumpuk oe tambang lumpuk oe tambang lumpuk oe tambang lumpuk oe tambang lumpuk
untung-untungan nasib apik duit kantongan wayahan pacarku rasa ambal bane wis kukut abot iku wis yo ono ban pecah wah iki mesti rezeki teko emak jedor duwite entek kabeh wonge wis mau dikukuti oe dikukuti oe dikukuti oe dikukuti oe dikukuti. Terima kasih tambal ban bener yo tambal ban 2000 ya Mbak yo metune 2000 tenan nih. 2000 tenan.